Ya aja kaya sambel kono nulke nggon mripat Bagong jan. Bagong iki jan nyebai ya, Bagong. Hah? Bagong. Ayo wis ben nyebai. Ya, nembang apa kowe arep? Heeh. Lah napa nggih? Terserah. Klasik kena, modern kena. Barat kena. Wih. Yo. Barat ki lagu Banjarnegara. Barat Wonosobo. Lagu napa? Matke terus lagune apa? Pencet lho kowe ngono matke terus. Rak. Agak wis gak omong. Lingsir wengi. Wah iya. Apa kok mantruk-mantruk? Lingsir wengi apa itu? Mboten kok aku nih lingsir wengi kok jenengan mantruk-mantruk. Kesetrum e. Aku gampang kesetrum. Oh, ada. Aku gampang kesetrum aku apa-apa ana wedok mlaku manduk-mandune aku ya kesetrum ae. Heeh. Ana sing lagi anu iki. Yo. Gawes, kadang refleks kok. Langsung nggih. Bawa rumangsane. Saya karasa ndri. Sing endi? Sak karemu. Ya. Hah? Lisa request pemilu jare. Lisa. Heeh, aku anu fact Piye to? fakmu Fak. Ayo ben Bagong nek ora kleru ya udu Bagong. Heeh. Fakmu. Heeh. Gunung udu. Kok gunung-gunung wae lho. Bajing loncat. Heeh. Ya. Tak tuh. Iki. Hediah. Ayo kok dirungokke malah. Oh, sembrono. Ganggu lho senengan. Ora ganggu wong iki kene iki ngrungokke tenan aku iki anggere muni tak turuti. Iki jam setan priprayangan iber-iberan walang-walang bengi do mecek lakep kabeh. Oh, ngrungokke tatin. Iya, waduh akeh. Tak tunggu. Ora melu jalur siji. Seliramu. Amit. Rawo. Tembange isine apa iku? Nunggu dayah. Pemilu jare. Nunggu dayah nak aku bareng wis nganggo bathik bol wong niliki rekening listrik. Tukang milih kompo. Coba bingung, Jo. Heeh. Tangis kang kebak penantang. Ya. Tangis kang kebak tetung. Ngapa e? Iki wong nyindan kok ngomongke. Lah kan mesti ngece lho. Ngece apa? Angger tak pilih yuk pemilihan umum. Ayo duet aku piye ini rene.
Jangan mental tempe dong. Waduh. Mental tahu. Senengane ngece ngajar ya. Tak pilih donya akhirat digongke apa? Kok do ngece ta? Ora kok. Lah iki muni amin yo. Lho. Ayo Jrek. Wong donga kuwi nek wis terakhir amin ki mesti ngene. Ana penabuhe ngamini kok malah nesu. Ora lho, lah liyane ora ngono kok ngene nek dadi. Aku justru menghayati dhewe. Aku rek dadi arek guyu lho. Ambok guyu. Mengguyu ora gelem. Ha iya. Bunge ya menang-menang lucu ya. Heeh. Kok ngene dhewe. Lingsir wengi, mangga dipun dadosaken. Totet, totet. Yo. Totet-totet apa kok? Ayo. Tak dung tak denda. Nih. Nana. Kudu kuwi. Oh, manut kanca penabuh aku ora ngapal balungane. Oh iya. Lu tak titili. Iya wis. Monggo.
jogetan apa kendangan ngene iki jogetane rak yo jatil. Jatil piye? Ayo, tong tong tong. Iki ya sing ngene. Tak blang. Terus Aku kan praktekke yo trek kaya wong edan. ya ora jenenge nyontoni lho. Ayo nganggo wayang we. Nah. Tong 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 tak jlang. Oh, ngono kuwi dadi ora ming teng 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 teng. Lah aku bingung lho. Ah, ya ora tau sinau kuwi ora. Tong terus ya kendang. Lah nek turu ora ngorok. Hubungannya apa karo joget? Ya ora apa-apa turu ngorok. Kuwi kira ngorok ya. Lah ngapa? Nyanyi. Nyanyi lagune ra cetha ora. Ngorok kok iso. Ayo guys diteruske. Piye ora omong apa? Ora apa-apa. Tas itu. Ora. Nana nani. Wah aku kendel wae ora tiba nganune ya ora masalah. Iya, ediana bualungan kok do nekat-nekat. Gumun aku. Nani. Lah, ora pas. Heeh, iki ya wis ben ta apa-apa. Wong ora ngerti kok. Nggih, kok sesuk ya pas dhewe ta? Nggih. Apa kuwi? Wah, modiar ora iki. Menika saking kakekipun Mbah Mas Wildan Satrio Abimanyu. Oh iya, susulan supados Mbak Datin gantos klambi lurik. Lho. Maksude piye? Oh, nyuwun tembang klambi lurik minangka malam terakhir. Oh iya. Lho iki klambi lurik apa malam terakhir? Ada terus? Iya, dikenake karo Mbah Mas Wildan kuwi. Nek malam terakhir sih, malam ini malam terakhir bagi kita untuk menyurahkan rasa rindu di dada. Bisa apa gamelan? Iso. Awang lingsir wengi wae iso kok. Pokoke angger kendel wae. Yakin. Paton yakin wae. Ya. Nino. Kudu tiba 5 kok tiba 1 wis ben apa-apa. Terus. Enak mangga. Lah yo ngene iki garapane ngene aku ora krungu kok. Aku ora oh garapane ngene. Denang nani Apa-apa apik ya? Iya. Kompak warga laras e. Iya. Iya. Jasak jose. Iya. Pamundutan ya kuwi ana sing nyuwun anu mbae Mas Wildan. Cita mesti iso klambi lurik. Ah, saged. Aku ya iso. Oh, Aku ya iso. Ya wis kowe wae. Ora iso. Sutra kuning. Neno. Selendang. Apa? Aku ning. Aku ki dalang kok tok ajari. Lah ya piye mau salah lho. Selendang. Radur Sutra kuning. Mambu keong. Ngawur ora. Tatin wae. Ini wonten saweran saking Pak Siswanto. Pak Siswanto sapa? Bapake Dek Wildan. Ah kok kowe sing nyekel didum. Lah iki kanggep sindan-sindan tekne mendoakan tadi lho. Oh, apik kuwi ya. Nyosanya cekel sikik. Soale dhek iki nek karo dhuwit ngiyip. Iya. Jenengan mboten, Pak? Ya ora. Alah sing ngomong sapa? Aku nek karo dhuwit Oh, nyatane. tanggalan rung dadi wae kei DP ya. Nggih, ngono kok. Piye? Tanggalan durung ana wis kei DP langsung tampani. Lah ya wong ngumbangane keliya. Lah iki pasti kan berarti kabeh butuh duit ngono lho. Lah ya ora masalah, catet ning HP rak ya iso tok arep paling ngundang iso tanggal 2021 iki.
Iya, ana Mak. Wis ana semelang nek Rauman nggon ki wis ngundang aku jane wis nolak. Moh Pak, terus setahun melih kula le nganu ngenteni kesuwen. Pun to kudu dadi niki regane pinten pun kula sagui. Niki DP-ne. Nah, ya aku terus karo duit terus weh lah iki aku. Langsung tak candak ya wis. Ya padha to. Heh? Padha. Lah kuwi rak hakku. Lah iki ya hakku. Hakmu ndi iki hake kanca-kanca kok. Lah ya kan ana akune barang. Ora maksudnya aja tok gawa nek tok gawa ki. Mboten tak nehke kuwi lho sapa Lisa. Kudune sasi dinyatus dadi nyelawe nek musuh kowe. Ya talangi teles ya. Apa? Talangi teles. Kok kowe kok anu pedomamu kaya ngono. Lah jenengan nggih mboten. Lah, Tenane. ora. Ha iki lho ana nang kene 400. Ya, iki mau kadung tresno tiwik 100-nya wik panen ndak derani aku ndelikke dit karo kae menungso kae kok iki. Kuwi tiba wik dukuin to. Ora kena bapakmu nggo dolan. Nek dolan ya semono ra cukup kok. Terus apa mau? Ika, kanyo sing nembang 100 lho iki mau njaluk apa gubuk asmara 100. Terus siji sapa nek sing wis nembang? Lisa. Lisa wis nganu sak yuta kok saka Pak Tristianto kok. Lah nggih. Ya wis, berarti iki jatahku 200 iki. Lah aku lajeng nembang lho. Lah kuwi ra entuk to saka Pak Siswanto. Lah iki kan duit le mendoakan, udule nyanyi. Le mendoakan kapan? Iki mau Saiki tak takon doamu mau apa? menapa bentuk baru? Nah, kuwi apa mendoakan kaya ngono kuwi? Lah apa ora baru? Ya ora kok ajeg kok ya. Ya baru. Ming sing jero ki metungul metu. Sing endi to? Ambo. Aku ya nyo kowe 100. Ya. Sendang sutra kuning, ngene nyo. Siap. Nah. Wis. Nuwun nggih. Ambu. Nuwun nggih kok ambu. Ambu ya sing sopan. Nuwun nggih Pak Dalang ngono. Nuwun nggih Pak Dalang Sina Nugroho. Iya, ngono kuwi apik ya. Kok nggawa HP ngapa? Lah ra apal e. Rapal kok 100. Lah nek apal malah Kita omongi ya ning prapatan kae kanggo iji-iji kapal banget 100 kiloe trimo. Lah iki nek apal ya 50.000 ya ora apa-apa. Tambahi maksude. Wis pas iki. 100 ki engko tak nggo bayar wedang. Nggone Wito. Wong wedang wis dikeki kok. Yo, gawe wis. Bawane apa? Hah? Bawane apa? Lah apa? Ya langsung wae. Oh ya. Neno, nano, neno. Ah. Pak ini ya, enggak apa-apa ya. Enggak apa-apa, biasa aja. Saiki apa-apa liwat HP wis iso. Cakepan selendang sutra kuning, nunul nggon tanda mencari tit. Langsung metune Rat. metune selendang sutra kuning kok. Cakepan kok titot-titot ora. Iya. Nggih. Ya. Saiki. Ora sok kemis. Selendang sutra kuning
sembah nuwun. Ya, ning kowe ora kena lunga. Lah napa? Lah iki ana panyuwunan saka panjenengane apa jenenge iki? PWKS Temanggung. Ya, sing padha rawuh bengi iki nganti nggone ora muat. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Akeh sing padha rawuh, akeh sing padha mrisani lumantar layar-layar ning jaba-jaba kono. Iya. Ki engko nek nganti kowe ora anu nyaosi kanca-kanca PWKS Temanggung wis padha rawuh adu-adu do mlumpuk tekan kene nyuwun podang kuning. Iya. Ki sing wigati siji podang kuning, loro kijing miring. Iya. Kijing miring. Heeh, jane dibenakke malah apik lho, Mak. Iya. Kijing miring. Lah sing napa? Kowe podang kuning kok kijing miringe Elisa. Iya. Oh nggih. Ngono ya. Heeh. Pak dalu pun nggih. Apane? Podang kuning. Ora masalah kok ya. Kok arep ngenyang terus kowe iki. Kok nembang kok meng arep suwala terus. Iya. Nah, kowe nembang-nembang lagi. Ya ora apa-apa wong sing disuwun kowe kok. Iki lho maringi rokok semene akeh iki. Ndi kondene? Lho. Kowe iki wong wedok kok udut. Tak ijolke dhuwit ya kena lho. Ora edan kuwi. Omong rokok karo didolke dhuwit. Ya ora apa-apa tak. Kebangetan ora. Tak ijolke gas ya kena. Aku masak. Tak ijolke apa? Gas. Oh. Ya engko sesuk tak paringi. Lagi bawa? Ha iya. Udang kuning komplit engko. Apa jenenge? Kijing miringe Elisa. Bawa ini sing pocong mawon nggih. Pocong ya kena. Aku bingung saben dina mikir manuk saben dina mikir manuk nengno wae wis rasa dadak tok pikir. Manuk kok tok pikir banget. ya kok nek ra ngoceh ya piye? Heh? Nek ra ngoceh. Wis ra nggre iso antuk-antuk wis apik. Ya gak aku nek meng mantuk tok. Nganggo gedhek barang ya. Mikir manuk podang Neno agawe gregeting ati Neno Nora mendo son pikatku lute benda. Ya. Mangga. Yen liwat Esuk awan aku mesti liwat kono, maksudnya ngono. Ya coba. Cah cerdas ki iso minggo. esuk awan ning wis ora Keluyuran golek sing tak sayang Maben-maben mikir
condro katawengan sumo ing jas katuritan limut kapiyataning ojit ram remengdri ya ma nawung kakunging bang wisesa Togok aja kaget ndak caketake nggonmu sowan Ngabiyantara ana ing ngarsaku kok Gusti Patih ya kejut raos sing manah kula dene sampeyan dalem Gusti Patih nimbali dhateng abdipun Togok kalih bilung monggo kula menika abdi papan kula menika wonten wingking Togok wonten timbalan ana bab wigati ingkang bakal ndak takokake marang kowe kok ngelingi negara ing Guwa Sela Mangleng ingkang sawetara wektu tininggal dening Kanjeng Sinuwun Prabu Kalamardewa malah bareng ndak ditipriksa Sinuwun Prabu Kalamardewa ora jengkar ijen klebu adine wadon ya kuwi Gusti Ayu Kalamardewi uga jengkar saka negara ing Guwa Sela Mangleng Togok wonten dawuh jengkaring ingkang sinuwun kelawan Gusti Ayu Dewi tuwa tandha pitakon jroning atiku kok janjane ana lelakon apa sing tumanduk ana ing negara ing Guwa Sela Mangleng teka dadi kaya ngene kahanane apa ora mesakake mring sagung para kawula negara ing Guwa Sela Mangleng ing sawetara wektu ora entuk pepayunging Sang Prabu Kalamardewa. Togok kowe ingkang caket karo ingkang sinuwun maragake prasaja sejatine ana lelakon apa ingkang tumandu marang praja ing Guwa Sela Mangleng. Yung. Piye lho? Ah wis prasaja wae ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ana tetembungan sak pinter-pintere ndelekke bathang kuwi bakale mambu. Sak pinter-pintere bajing mlumpat kuwi bakale tiba jua. Jua iki basa Jawane apa to, Kang? Bakale tiba ngono wae. Bakale tiba ngono lho. Dadi ora usah dadak mbok tutup-tutupi arep kowe janjane ngerti sak tenane nek Gusti Patih wis ndangu kaya ngono kuwi ya wajibe kowe bloko. Jatosipun rak ngaten Gusti Patih. Ya piye tak rungokke nggonmu bakal crita. Estunipun lelampahan wonten ing negari Guwa Sela Mangleng menika kulon sewu ruwete babagan nggo napa. Nalika semanten Sang Prabu Kalamardewa menika gandrung-gandrung nuwun sewu kaliyan putri Madukara inggih menika pun Dewi Wara Sembadra. Monggo ingkang rayi Gusti Ayu Kalamardewi menika gandrung kaliyan Raden Janaka. Lah dumadakan wong gandrung menika kula nuwun sewu. Sing diarani wong gandrung menika adat saben sok kelangan pikiran sing lumrah. Tegese kaya wong bambung turut nglurung piyai sepuh sami ngendikaken kaya ngaten menika. Ya.
Sing kakung gandrung karo piyai putri, sing putri gandrung karo piyai kakung, mongko sami muta tuli. Tegesipun wis ora weruh blegere sapa menika, pendak-pendak digandrung kaya wong edan turut dalan. Iya bener to, Kok. Gusti Ayu Kala Mardewi le gandrung kali Raden Janaka ya kesangeten. Prabu Kala Mardewa le gandrung kali Dewi Wara Sembadra ya kesangeten. Monggo isining negara menika ming piyai loro. Boten wonten tunggalipun. Nadyan menika Kakang Adi sing ngregani praja. Nek praja semanten gedene menika isine ming piyai loro. Praja sing sepi kaya ngeten iki jroning sepi anane mung lali. Jroning lali ilang tabeting Kakang karo Adi. Nuwun sewu. Mbok menawi lho menika Sang Prabu Kala Mardewa nalika semanten boten nyawang ingkang rayi merga gandrung kali Dewi Wara Sembadra. Dewi Kala Mardewi ora nyawang kakangne lanang merga gandrung karo Raden Janaka. Kekalihipun carem campur saresmi. Lho. Apa ngono, Kok? Nek ra utawa upama sebabe apa kula saged matur ngaten teng kraton Guwa Sela Mangleng niku mboten wonten wong lanang liya kejaba Prabu Kala Mardewa. Lah kok Dewi Kala Mardewi gerbini mongko Sang Gusti Ayu Kala Mardewi menika mboten nate medal saking kraton sinten ingkang berbuat. Kejawi namung Sang Prabu Kala Mardewa bareng padha leling getun geduwung getun wis ora ana gunane merga wis kelakon ngibarate kaya dene long ngibarate kaya dene sega sing wis dadi mie ayam bakso dadi ora bakal bali dadi sega meneh wis kelakon. Sang Dewi Kala Mardewi ngerbini ngupadi Raden Janaka. Sang Prabu Kala Mardewa tumuli ninggal praja merga isin aja nganti kelakuane sing ngetengi adine dhewe niku konangan kali para kawula tumuli ninggal praja. Ngoten niku critane. Lah mbok taunana windanana sampeyan ngenteni rawuh Sang Prabu Kala Mardewa. Lha nuwun sewu nek durung kelakon penjangkane ketemu kali Wara Sembadra prasapanipun kula sing dipamiti mboten ajeng bali teng negara kok Guwa Sela Mangleng. Kamukten kanalindran dipun ikhlasaken trima ora dadi ratu, trima mati ning dalan nek boten ketemu kali Dewi Wara Sembadra. Ngoten sumpahi Sang Prabu Kala Mardewa. Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Latala. Lah kok dadi kaya ngono kananing Sinuwun Prabu Kala Mardewa. Lah nggih. Togok wonten dawuh. Apa wong gandrung kuwi abote kaya ngono? Toh mboten sampean ora. Sampeyan niku patih durung mengku garwa, mula ya ora iso ngrasake wong gandrung. Nek pun seneng karo wong niku rasane kaya lali. Togok niku jaman seneng karo Mbak Yu. Bojone Togok niku wah gilani. Dek durung kelakon wong turu kali kula wae kaos kula dicopot kok. Langkem mulung. Wae. Sadurunge tok cupuk sarungku aku wis tanggap sasmita. Tak gugah nek ora tak gugah teneh. Bilyat. Ha iya. Bilyat dengkulmu mlocot ora. Togok wonten dawuh. Ning kepiyekno negara Guwa Sela Mangleng kuwi butuh Sinuwun Prabu Kala Mardewa. Kemareng Paduka, aku ingkang bakal ngupaya menyang dilenggahing Sang Prabu Kala Mardewa. Bakal tak aturi kondur marang praja ing Guwa Sela Mangleng. Aja nganti pating slebar para kawula merga ora ana tutus utawa tali ingkang dadi nyawijekake para kawula sak negara ing Guwa Sela Mangleng. Menawi kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek. Monggo kersanipun Gusti Patih jer panjenengan menika piyantun nomor kalih wonten ing negari Guwa Sela Mangleng. Sak pengeripun Prabu Kala Mardewa ingkang menang Murbawasisa dhateng mubah musik ing kawula
lan dawuh dhateng para nayaka punggawa iki namung panjenengan Wadyabala negara ing gawe Selomaling klumpukake kerit lampit berungkat kimpul disebar ngalor ngidul ngetan lan ulun. Sapa ing ketemu karo Sinuwun Prabu Kala Mardewa diaturi kundur marang negara ing gawe Selomaling. Nggih, Gusti Pati. Sangganing Prawadyabala Mandikata lawan Bindi Pasar tambur myang suling pepandhen dalutak myang suling pepandhen dalutak bandera kita lada Togok ana apa dene kowe ngawi sangganing Prawadyabala Togok kene ngopo ngawi sangganing Prawadyabala Togok kaki matura ning ngopo sedaya para punggawa sentana negari nggawa Selomaling kula minangka badal wakilipun Sinuwun utawi Patih Kala Pragangsa panjenengan sedayanipun supados tindak pacak pabarisan ngupadi wonten pundi lenggahipun Sinuwun Prabu Kala Mardewa inginipun linggar negari ing gawa Selomaling. Lho, apa Sinuwun durung kondur? Wola mbok taunana windanana. Sinuwun Prabu mboten badhe kondur mila panjenengan kadhewan supados ngupaya wonten pundi lenggahipun Sinuwun Prabu Kala Mardewa. Pundi anggenipun pinanggih dipun aturi kondur supados madheg minangka pengayomanipun kawula sak negari ing gawa Selomaling. Ngono to, nggih. Ngono to, Kok, sinten ingkang saged manggihaken Sinuwun Prabu Kala Mardewa badhe pikantuk ganjaran saking Gusti Patih Kala Pragangsa. Walah dalah. Yen to pancen kaya mengkono to, Kok, ora bakal wegah nggone padha pacak baris. Ngupadi wonten pundi lenggahing Sinuwun Prabu Kala Mardewa? Ya, Togok aku uga bakal ngupaya. Ya, Togok aku uga bakal mungkaya. Menawi sampun sami prisa lampahipun utawi tindakipun pacak baris dipun ketapaken para Wadyabala. Sedaya Wadyabala raseksa kedadipun budhalaken samapta ing gati sawega ing diri. Nyameptakaken bokor wadah getih, keranjang wadah balung, kalian piring wadah cuk. Sapa? Sopir-sopir? Oh iya. Mbribeni wong turu senengane.
Kene lagi makler kono. Koah. Wah, dengkule mlocot ya. Ya pancen kaya mengkono. Mila ampun sampun ngantos kedangon dipun bidhalaken dinten menika ya. Ayo para kanca budal sajuru-juru iki monggo Gusti Tumenggung. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis